Iwak teluwe kena patile kabeh Pak Mufid mau. Buntut kabeh. Bro. Berarti iwak bobrok ya Pak Mufid? Mantan bobrokan. Oh. Mulaknen kok angel tenan mangane janan nganune. Pantatnya seperti pantat kutil. Kutil. Pantat kutil. Ngerti lah. Fokus saya. Kayak sing gancu ya Ju. Oke, mula tak batin kok Mas Pur niku ke. Ora ngerti to sejarahe wae. Malah tak batin iki kok. Lekas kapan ngono lho iki ana. Mendawa aja kene. Dol dawa neng mau. Dol dawa. Seminggu Kris pas. Kok ya ana wae nang kene iki sing ora waras ya. Sing Angger sing waras lunga siji teko meneh. Sing ora sehat. Tobat ae ngrasake. Gawe ingkung dara ya Ju sesuk ya. Ora duwe kok. Kae nang dalan pirang-pirang. Nang ngarep omah sok mangani gabah kae. Jago kok ora sak-sak. Tembut gawe rene nganti bengi urung wareng kok ora sak-sak. Ingkung dara kuwi to nganggur. Dara kari jiko nang jiko. Kae nang dalane pirang-pirang kae, keplites siji mau. Apa? Ayo monggo beroh darane sapa sing ngingu kae. Oke lah saudaraku semuanya yang telah mengikuti video saya, jangan lupa di like, komen, subscribe ya, agar tahu kalau ada video baru tersebut ya. Disinilah orang-orang pada mencari nafkah untuk keluarga, mencari sesuap nasi. Jadi jangan tiap malam baik kerja terus tiap malam apa nih Mio